Aduh. Gopri ketemu GoPro ya minder. GoPro pitu. Go silem apik, Pak. Cak, iya go silem. GoPro pitu wis katro. Sing nganggone sing katro. Memori ku belum gigi. Oh alah. Ya tipis banget. Ya bar iki tuku. Go silem apik banget, Pak, hasilnya. Eh, nyawer ke, nyawer ke. Sorry, sorry. Thank you ya, Mas. Sawan ya. Nyawer, nyawer. Nyawer. Ah, gue dendam. Rindu dan dendam. Cedake kukule. Cedake kukule. Kuping terus. Bahaya, Mas.